Dan kita bermain bersama DP Music Fantastic. Gala. Mas Bogi Kumpul sarung. Nganggo apa Mas? Nganggo kumpul sarung. Kumpul sarung. Iki wayahe-wayahane cocok karo mantan. Cocok kali ya. Lah iya tenan apa meneh cah siji iki. Iki omahe kan gunung tenan to, wong gua kono lho. Blingo. Wis biasa atis-atis ya Mas ya. Wis biasa atis nek mulai anggar kok mlayer kene njaluke sarung ning sarunge sing gedhi rupane ireng. Nek ora rupane ireng ya moh. Iki biasanya pelanggaran. Wajah sing kaya gini-gini iki wajah rak tanggung jawab lho. Lho tenan iki nek milih wong sing min model ngene-ngene iki rak tanggung jawab. Sing kaya aku iki model tanggung jawab. Jenengan tanggung jawab yo. Yuk bacot ki. Disokorke sampean ya ayo Om. Syukur bisa nyawa gunung bisa dadi rejo. Galo.
Kudu podo loro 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 lopo. Pidato. Kowe mau ora tekon iki mau bar-baran iki piye?